wayang para original. Halo, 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 os. Otak karo Prabu Singa Kumbang, Singa Kucing, Singa Lamun Jokate Jatasura. Apuk-apuk salah Marata Jaya Nudirahayu. Ora gageh lan leganing atiku sabarenge mundhak marang gendhak kapuh. Aus. Kasaru pramanya Prabu Singa Kumbang, Singa Kucing. As. Loh. Ya iblis komalan mehara. Ya. Aus. Ayo. Aslat balak. Wayang original. Halo, ya. Wayang para original. Aus. Eyang bayang komro. Nyuwun tambahi pangestu. Ing sonten punika kawula lan sak rombongan pentas wonten wisata waduk ing mriki ing papan panggenan nyuwun tambahi pangestu mugi-mugi
sedanten pinaringan kelancaran lancar saking kersanipun Gusti Kang Maha Kawasa Gusti Kang Murbeng dumadi Gusti Kang Murbeng ing jagat sak isine kawula mong sak derma nuwun mugi Gusti Allah paring ginabolaken Eyang Mayangkara nyuwun tabahe pangestu nyuwun tabahe pangestu Mayangkara original diparingi dalan mas batenge arep liwat batenge dalan Mayangkara original Senek dalan pinggir bateki dalan Mayangkara original Soro tangannya dilambaikan di atas salam ave-ave Sang Tamas Mayangkara original. Mayangkara original mengucapkan selamat hari lebaran. Minal aidin wal faizin.
Mohon maaf lahir dan batin. Oke. Selamat hari lebaran minal aidin wal faizin. Mari bersalam-salaman, saling bermaaf-maafan, ikhlaskanlah dirimu, sucikanlah hatimu. Sebulan berpuasa, jalankan perintah agama. Selamat hari lebaran minal aidin wal faizin. Mari bersalam-salaman, kita bermaaf-maafan, kita berkumpul semua bersama sanak saudara. Tak lupa kawan semua, jumpa di hari bahagia. Selamat hari lebaran minal aidin wal faizin. Mari bersalam-salaman, kita bermaaf-maafan, ikhlaskanlah hatimu, sucikanlah dirimu. Sebulan berpuasa, jalankan perintah agama. Selamat hari lebaran minal aidin wal faizin. Mari mengucapkan syukur kehadirat ilahi. Kita berkumpul semua bersama sanak saudara. Tak lupa kawan semua, jumpa di hari bahagia. Selamat hari lebaran minal aidin wal faizin. Mari bersalam-salaman, kita bermaaf-maafan, ikhlaskanlah hatimu, sucikanlah dirimu. Sebulan berpuasa, jalankan perintah agama. Selamat hari lebaran minal aidin wal faizin. Mayak Koro original. Pak Geredi Joko Sugeng Rawuh Presiden Kondangnya Jawa Timur menika Mas Niken Salindri sampun rawuh.
Nggih, alhamdulillah kira yang ditunggu-tunggu sampun rawuh utawi sampun hadir. Nik wau ngapunten ditingali saking Sherlock utawi Google Map 15 menit ternyata Niken Salindri mengalami kemacetan. Akhirnya nik wau nyuwun tulung dateng warga sekitar diteraken nitih sepeda motor. Oke, perjuangannya alhamdulillah ngapunten sangat. Ini memang ada kendala karena kondisi masih lebaran jadi jalan raya ini macet. Alhamdulillah Niken Salindri sudah hadir dan sudah tiba di panggung Mayangkara original. Himbauan dari Bapak Panitia, jika Niken sudah hadir maka langsung aja ditampilkan atau perform Niken Salindri. Monggo, ini Mas Niken Salindri langsung kemawon perform di atas panggung Mayangkara original. Buka sisi jos. Ngobrol no sayang. Buka sisi jos. Sikile. Ya, rodok gede sikile. Tosekno. Wah, katos. Lah piye? Minal izin Minal izin wal faizin. wal Mohon maaf faizin. lahir dan batin ayah. Nggih, minal izin wal faizin. Ojo ngono. Yo, Tuh. adik disapa fan-fane sampean, Dik. Sing wis Selamat siang semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kurang banter loh, moh aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nungguin ya? Nungguin dari jam berapa? Dari tadi pagi. Sempuntene sing katang nggih Bu, Mas sing ganteng-ganteng. Niki mau jam 4 kula dari Surakarta, Jawa dari Solo, Tengah. Jawa Tengah. Lajeng. Langsung bablas rene ya. Heeh. Macet banget. Iya, terahno. Sampai teko Nganjuk ki numpak sepeda motor akhirnya. Yes beginilah sanggule Iki malah melotot. ki rada enak ireng-irengi saiki ra apa-apa. Kena helm. Apa sing penting ki tampil. Oh, aku Masalah kayu carry. carry bener. Niken Salindri profesional. Bismillah baik. Bismillah. Alhamdulillah tekonggen ya. Amin. Waduh di acara yang hari raya spesial ini Mayangkara bisa menghibur warga yang ada di mana nih? Di Saradan, Saradan, Waduk Kali Waduk. Bening. Kali Bening, alhamdulillahirabbil alamin. Mugi-mugi panjenengan sedaya dipun paringi sehat selamat wilujeng. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Kata rezekinipun. Mugi-mugi sedaya sageta nanggap Mayangkara original. Ada Mayangkara, ada Niken Salindri ya toh ya. Iya no. Kita sudah mesti. paket lengkap. Paket lengkap. Pira tenanggap Niken Salindri murah 10 juta. 10 Niken juta tok. kok grogoti kabel. Piye kok. Sekarang YouTube iki kita kok sampean beki kabeh to, Dik. YouTube mulai teko Kembar Channel, mulai teko wis kabeh kok aku delok Alhamdulillah. YouTube enake Niken Salindri ya. Alhamdulillah. Ngono ya. Kae kan YouTube dikebak Mayangkara. Oh, saiki. Niken Salindri. Niken Salindri yo gak Dan apa-apa. Mayangkara original. Oke, iki mau kena apa jenenge? Surane wis metu. Wis ngene sampe iki gak apa-apa. Iki Resa iki. Heeh. Kowe wis ganong wae. Wis. Aku ora roh kok. Ayo duet.
Ganteng kok ya. Ayo Dek tebang sak Langsung nyanyi ya. sak gendenge gerajakan banyu Oh, Gerajakan Banyu. wangi. Ya wis rapopo wis kuwi bae. Sing rancak ayo Mbak, pukul Mbak. Ayo Mas Nyambek. Gayeng ora kaya sore iki. Beri tepuk tangan untuk Niken Salindri. Sudah? Ya request satu lagi no. Aduh, apa nih ya? Sembarang. Sing anyar. Mungkin ada permintaan lagu apa? Hah? Aduh, bapaknya bandel kunci, samen. Rasa Bali tali kotang. Si Dorondo Raisa dadi siji. Yang ada di sana apa, Mas? Ninggal Katresnan. Ninggal Katresnan di jaranane apa di apa nih? Masuk ini ninggal Katresnan nih. Di jaranane ya. Jaranan ya, Mas? Ya, oke. Ki piye ki? Ayo playernya dilaras ninggal Katresnan. Jaranan nyel iki. Oke, pengendang handalku tercinta Mas Bokel.
kowe jane Sirio pek. Saya turan. Cok, kan yo mau lho ya. Idonono e. Wong wis diusahane teko tambah nyocot iki lan terus do mengkok. Pegel aku sesuk. Iki lho gambarmu. Monggo. Ane ndek cah cilik apa ane cah cilik. Oh ngejak padu ayo Mas Begel. Karo gaya dadi. Nah, Tak subaneri nolan wengi. mripate karo melilit.
pancene lelakonku biyen ngapa kok dadak ketemu masnya Bek yen pancene sudah 3 lagu sekaligus. Hah? Hah? Yora toh? Niki malih napa sampun? Malih? Kira-kira Niken masih berapa lagu ya? Hah? 5? 10. Tenanan toh? 10. Niken 10 lagu Niken. Yo wis 10 lagu. apa-apa. Niki malih napa sampun? Malih. Malih nggih. Malih. 1 kali lagi ya. Kita paringi yang jingkrak-jingkrak ya. Heeh. Sing sat apa sing jingkrak? Sing apa? Sing sat yo. Usume saiki sat. Apa ya lagu? Meneng ae ya. Cilik. Hah? Bah. Apa ya lagune? Rasa Bali? Oke, sepira Om nadane? Oh, durung. Liyane kuwi, Mas. Hah? Sidoronde. Kalih welasku ya. Sing penting jingkrak-jingkrak ya, Mas. Kalih welasku. Yo. Seberapa? Anane mong tres kurang dhuwur. Anane mung tresno. Oke. Yo langsung. Kontreng. Pluntong yang karo original sapa to sing gak ora lek ora wirane. Lagu ini spesial buat warga waduk. Apa? Anane mung tresno kali welasku. Anane mung iki sing tak duweni. Toyo ganduli, toyo nangis. Kesandung-sandung aku maksane atimu. Gapo mengumbang tak gawe dhewe. Ra iso ngukur kurang kesadaranku. Kekarepanku yen pancen dadi siji. Iso rumah lan baturi. Durung kawujud kowe kesusu mutusi. Aku sampun ning rasa piro malah dadi angin tampok katulo-tulo dadi tulisan aku cerita Woi, aku original. Cepet.
Titimbali bapak-bapak keamanan ajeng nanggap mayang korone. Dik, jadi gini Dik. Alhamdulillah. Jadi dari bapak keamanan, Nggih. dari panitia tadi ini sebenarnya izin hanya sampai jam 2. Jam 2 siang. Terus saiki Nah ini sudah ditambah batas waktu, ditambahi dari bapak keamanan menjadi 1 jam karena nunggu jenengan nih wau ngoten. Alhamdulillah. Nggih. Jadi ini terakhir perform dari jenengan satu lagu. Setelah ini nanti Mayangkara original selesai karena jam atau waktunya sudah habis. Dan ini saya minta pengertiannya dari mas-mas dari penonton karena memang batas waktu sudah habis. Tadi kemarin sebenarnya saya dapat informasi sampai tak kandani sampai jam 4 toh. Iya. Ternyata hanya jam 2. Jadi miskomunikasi gitu enggak apa-apa. Yang penting regeng gayeng. Adik satu lagu. Satu lagu Oh, terakhir. terakhir. Oke, apa ya lagunya ya? Ayo Dik. Sing penak, ayo. Siksa kubur. Nyuwun pamit. Oke. Endah ing pasar yen wong kuning. Oke. Kuwi ae. Ugo kok urung polaan playere. Ah, Ayo. apa ya nekno? Sembarang wis. Dangdut ya dangdut. Rungkat. Ya wis rukat ya. Yo. Semangat bolo. Iki lho bocah. Ayo Tri. Kayak disuwek Mas ra iku. Mungkin aku terlalu cinta, aku terlalu sayang hati, ra krasa dilarani. Pancen ku akui ku salah, terlalu percaya mergo mung Solid original. saiki aku wis sadar, terlalu goblok pancen hatimu Tanganku isi paling sayang, pada melayang beka tanah, tangisan-tangisan
Minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Hati-hati di jalan. Selamat sampai tujuan. Assalamualaikum. Niki sutresna budaya kakung samawana putri terpatan. Kula cekapi sementing mawon pasugatan saking keluarga besar Mayangkara original. Mbok bilih wonten lan atur nyuwun pangapunten ingkang tanpa pepindhen wasana. Lataraken sugeng kundur sugeng pinanggih ing sanes wekdal. Wal fitopik manaya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.